Ajar lam. Ayo ki. Ki preman ki. Ki preman Solo. Semanggi. Semanggi. Oh, siap. Kae sapa jenenge? Wian. Wi mamu. Solo baru. Wian. Wian, W I Y A N. Iki lucu, Mas. Kaya aku, Mas. Ora apa-apa to, Jon. Ora apa-apa, Sun ya, Wak. Ya, pada-pada. Aman-aman. Ora aman to, Jon. Alam sih. Alam. Alam. Ora yo, Vi. Wong kowe ki nempani bapak yo. Eh, ya ampun. Lho kan. Ya, ya, ya. Demi wowo. Anu Bagas. Oke, iki ceritane iki baru syuting Bocil SD Jatuh Cinta, tapi campuran mau episode 26 episode duding 27 28 29. Wah, mantap jiwa loh dadi siji. Oke, gimana pemain kok Solo? Hai. Ya, kayak Oki karo Vian. Vian. Celali. Apa, Pak? Apa aja? Gue ngerti sih, Ovi karo bawa saya pedep banget bertengkar. Apa mana? Patu. Kan patu. Pasan di kau kurang ngerti aku tahu gue sih. Ora yo ya ampun. Aku lah ngomong ke ya. Ya mana masih dulu ke ya. Yo yo yo. Ora ora tak omong ke wes. Aku rada ngerti ngomong. Yo yo. Oh ngono. Ora tau. Eh, Pak. Kabeh wis ngerti, Pak. Apa sih apa? Apa-apa. Mas, lho Mas. Aku tak ngandani kok apa kok ya ampun. Aku tak ngandani kok apa. Ini telan. Ayo. Kok wis dikana. Saiki apa ngono kowe? Eh, ana apa? Aku wis ora. Ya panik, ya panik. Ngambek. Eh, pakai asmal aja. Monggo. Ya. Ngomongan ya, pakai selingkuh pun aja. Ayo, ayo. Apa selingkuh? Iya. Wis. Tasik. Iya. Kita ini nak nganti Ovi jadian ngaro. Nek nganti jika apa-apa. Oh. Nek nganti Ovi karo anu HP dia bong. Abang aja apa-apa. Oke. Sing ngomong. Kita ke hutan-hutan. Ini budi omai alam, Joni. Ini hari lahir. Apakah ini yang dinamakan petualangan? Kita akan syuting di tempat sini. Oke, siap, mantap. Kayaknya yang dalam jebul. Kenapa kita melesak-melesak? Yuk, tinggu kena. Kok ngume, Jon? Ki tinggu sik, Vi. Jaket. Ayo, ben jane mbak aku ya ra mak. Apa le ni? Aku janji deh. Nanti ada nikah.